Anjing iki setunggal langgam spesial kangge para lenggah. Rina pantarane maminta hanto nugroho yang maknon kalis godho rencana ayam tentram hati sengkot ambangun negara niki mau bawa terus sing nembe wonten wingking niku wis keplepeken tambah kai bawa lir-lir perih-perih lir enak sing dibablas turu sisan kok malah niki langgam niki dipun aturaken kagem sesepuh adi sepuh kasepuhan wonten ing wingking ugi sami lenggah sami andum donga wis meh rahina sareng kalian sampun namunggo wis meh rahina ah
monggo beda Yuk, yuk. monggo beda awan cingoda tinggal Mas tunggal langga wonten Matur sembah nuwun wonten Mbak Yu Warsi ingkang sampun ngaturaken salah setunggal tembang langgam